malang lesip rono natan obah sami rono tak lumampah nenggo punika tawanane wonten salebeting randang dadapan sinten nalika samono kang mapan wonten randang dadapan Paling boten kadhi warandha tali tumpi kadhet dhateng Kang Putra Kusumangayu Dewi Kandhawati. Wonten gantos menapa nalika samono Dewi Kandhawati kadhet dhateng ngarsaning ibu. Awit nalika semanten Dewi Kandhawati kawontenanipun ngandhut punang jambang bayi ngandhut sepuh kapara sang sasi anggenipun ngandhut Dewi Kandhawati. Lan nalika semanten Dewi Kandhawati anamung kemutan dhateng Bojang Aji karo ingkang sanget dipun tresnani. Kula saking menika tansah ajeng-ajeng rawuhipun Bojang Aji Kandhawati. Nomor pingkanan ingkang kados sekaten warandha tali tumpi. Rumas welas dhateng ingkang putra Dewi Kandhawati. Walau satura tangu. Pamangkon aturing sang warandha nimbali dhateng Kang Putra Dewi Kandhawati Bapak. Kula dene Kandhawati anakku yo nger Kandhawati kene lho wong ayu Kandhawati. Kula itu Yaneng kaneng talaga kanthi langit mamrang tepas lan opamane Lentang Wijaya Kusumaya Sumawur Menika kados Kanjeng Ibu cimatepun kula Ibu anakku biar Dewi Kandhawati kula kodening ora selak ora luput kang dadi aturmu iki kodening wong tuamu Kandhawati
Kanjeng Ibu kang putra ngaturaken sugeng pangabekti konco Ibu. Ya tak tampa Kadarwati ora lewat pangabekti wong tuwa Tampanono. Kula tampi mugi dadosaken jimat Kanjeng Ibu. Kadarwati sajak kaya dene wis gedhe banget nggon ngandhut ponang jabang bayi. Kapara kaya dene wis ana 9 sasi. Apa nang jabang bayi kaya dene wis cedhak nggone wancining babaran. Makaten inggih Ibu, ning kula kemutan kalang Kang Mas Bujang Aji kok Ibu. Awit dinten samangke Kang Mas Bujang Aji menika sampun antawis dangu anggenipun nilaraken kerandang dadapan ingkang menapa ngantos sakmenika dereng wonten kabar babar sepeda Ibu. Kadarwati anakku Yuger. Mula nalika samono lamun to jeneng sira kuwi gugu marang ngendikaning Ibu. Ora bakal ana lakon kaya mangkene Kadarwati. Lamun kowe manut marang pun Ibu kowe kaya dene kersa tak bawapake marang ya kuwi. Priya kang dadi pilihanipun Ibu kowe besok bakal urip mulya. Ning kaya dene kowe mbak guguk makoto waton kowe tresnane marang ya kuwi Bujang Aji ning kasunyatan ning kaya mangkene. Kowe digawe urip sarwa keserakat kaya mangkene kowe kasiksa marang Bujang Aji anakku Ger Kadarwati. Boten Kanjeng Ibu, tabian kula nandhang gesang kados mengaten kula sampun legowo Ibu. Ning kenging menapa Ibu? Madaran kula kraos sakit kados kula badhe babarke sepunang jabang bayi Ibu. Patok kacek kok mangkono kowe tatantor babarke ponang jabang bayi. Mula ayo kono mapan ana pepunguran kok ora parep babaran ya kuwi Kadarwati. Bocah kacari to nalika samono boten kabeh kusuman ayu Dewi Kadarwati. Anggenipun babaraken sempurna jabang bayi. Nalika samono babaripun jabang bayi ketitisan menika Bathara Sambu punang jabang bayi wujud ana tanpa kaget Dewi Kadarwati. Kok Ibu, Kanjeng Ibu menika kados pundi Ibu?
Cadrawati. Iki kaya dene bonang jabang bayi kang wis babar. Nang kene kowe tawang-tawang tangis Cadrawati. Lho Kanjeng Ibu, jimat pepunden kula Ibu. Menika sampun babar wujuding bonang jabang bayi. Nang sumangga Kanjeng Ibu wujuding jabang bayi ala tanpa rupa Kanjeng Batara Cadrawati, Cadrawati. Ora kanyana babar pisan yen putramu Jodala tanpa rupa. Mongko pasarenganmu kuwi yo ayu. Mongko kaya dening bojang aji yo bagus. Ya ngono kuwi ana-anane yen anak ora nurut marang wong tuwa ya ngono kuwi lho. Mula kowe nurut marang pun ibu ora bakal ana lakon kaya mangkene lho Cadrawati, Cadrawati. Ya sampun to Ibu, pun ngantos suda marang kados Kanjeng Ibu. Nadyan to Kolotan Purpa menika badhe kula tresnani awit menika sadar inggih menika aja kula. Yen kamangkono ponang jabang bayi marang kagit dusi bayu gigi supaya cepet gedhe. Oleh kados mekaten nggih Ibu, ponang jabang bayi kula dusi banyu gigi Kanjeng Ibu nyuwun pangestu Ibu. Cadrawati, kula Ibu. Kuwi anakmu Cadrawati. Patobat, patobat kok bapake bagus ibunya ayu kok anake kok gayeng lho. Apa bener kuwi putramu lho Cadrawati lho. Lho bapake bagus kok praupane kaya Narya. Menika wayah paduka Ibu, menika wayah paduka nadyan kala tanpa rupa. Menika atmaja kula Ibu. Alah. Iki apa ta Bu? Kuwi mono eyangmu yo nggih. Alah. Eyang itu. Eyang aja Bu ya. Ya. Aja kaya mangkon ora becik. Andeng Ibu. Oh, kula. Alah. Aku nengku apa Bu? Kowe durung duwe jeneng yo. Alah, aku alo eneng Bu. Jumbuh ngendikane marang wong tuamu nduk nalika tinggalke pun Ibu. Yen ponang jabang bayi babar kakung supaya dijenengake bujang kula kula. Iki dina kowe bakal tak wan ngaran yo si bujang kanong yo nggih. Niku danganang ya Bu ya. Kowe bujang anyong bocah bagus. Aku wis duwe niku jangan aku halo Tete Bu. Aku arep tumbas es lho. Aku tak dolanan kalau kanca-kancaku ya Bu. Ning aja ado-ado kon mudhun dolanan yo nggih. Alah, ola Bu, pangestu aku tak dolanan karo kanca-kanca ya Bu.
kaya ngono lho bocah kanom. Sampun Ibu ampun ngantos nggadhahi penggalengan kados ngaten. Awit menika tasih kalebet wayah paduka piyambak Ibu. Lah iki mau pamit ana ngendi? Anggenipun pamit badhe dolan kaliyan kanca-kancanipun lah kuwi mau. Oh bocah kaya mangkono kok mbok umbar ana ngendi-ngendi mengko yen ana apa-apane kepiye? Lah menika bocah Ganyong Wangsul. Ah, Bu, aku tulung ana, Bu. Ah, Ibu, aku tulung ana ya, Bu. Bocah bagus bocah Ganong. Bali saka dolan kowe kok tawang-tawang tangis njaluk tulung marang Ibu. Aku diadani alo anca-ancaku, Bu. Kowe diwadani piye? Aku dioraki arek udah ngandong ora duwe sipak. Kula sipakku sapa to, Bu? Kowe takon bapakmu. Kaya dening aku tansaya nelongso kula bocah bagus bocah Ganong. Alah, Bu, mbok ya we anda sipakku sapa to, Bu? Aku pengen kaya kanca-kanca duwe sipak, Bu. Yen kowe takon wong tuamu, kula sejatine wong tuamu mono. Bocah ngaji kowe alah sipakku cah ngaji ya, Bu. Aku duwe sipakku cah ngaji. Muga-muga sipakku agus aja kaya di ngadi ya, Bu. Alah, di ngadi iki dina nang lasa anggote ucah, mbah tu ilang, Bu. Alah. Patoka bocah Ganong. Alah, apa, Mbah? Kowe yen wis ngerti bapakmu bocah ngaji kok arep aku arep golek sipak to. Aja kaya mangkono. Kowe kuwi bocah isih timur yo, ya. Alah, arep golek tipak ora oleh to, Bu. Aku arep golek tipak aja ngaji. Kula kowe kena obati marang wong tuamu. Ning kaya dene ngranti dina kang becik. Nggonmu bakal ngobati wong tuamu awit nalika samono. Wong tuamu nggone pamit lan ninggalke pun Ibu kaya dene arep kukupan teko ya ana kutha Mangkuwung. Mongko kutha Mangkuwung adoh banget. Kowe durung cukup umur, kowe durung tekaning diwasa yen ana apa-apane ana tengahing dalan kepiye kula ayu kaya dene manatapun Ibu. Kowe besok tak goleke dina kang becik supaya kalih sing sambi kala kowe ana satengahing dalan. Alah, ngono ya, Bu. Alah, iki ya indene ya datuk. Indene sing pinggir dhewe kene iki uyah-uyah. Ojo kaya mangkono. Ya, Bu. Kula bocah bagus ora papan kiai padha lan sakotara. Ayo padha sesanti jaya-jaya wijayatira ayo kanthi nemu kelakon kaya dene babaring bocah Ganong wis lakon. Ana papan kira aku bakal sesanti jaya-jaya wijayatira ayo kanthi nemu sekali merdeka tatep merdeka sang pawas-wasi biar padang Semarang kasurpan sang hyang gagas para bocah Ganong.